Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Ojo wale lho, wong wedok lho. Jadi Mas Pur mengaji teng mriki lho terang. Dadi asli teke muhsanat. Muhsanat tak tembunge mu'an. Wong wedok. Wong wedok lho kowe. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dihalin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islami wedok. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen Yahudi. Tapi ora swalike. Mulane sing ngene dibakas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetep bakase wong wedok. Jadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal muhsanatu minal mu'minat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampeyan natijano nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi rugen itu ragu Kristen oleh asal gelem lho wong Kristen itu. Oleh tapi masalahnya gelem ta ora oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus adus wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihadiyah. Imam Syafi'i ketak darani maksude ahli kitab sing khalisa. Menawa kaya rugen tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing khalisa. Lah khalisa opo? Iki ku naman. Khalisa ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Apa sebab? Limane jejeg iki Islam iki kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngerayu gelem. Lan kata Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus napa? Kristen nggih kata anak tokoh-tokoh dunia. Ada Jamal Mirdad keyakinane nggih ngoten lagi lidan. Lah anak cara kula ngoten niku rak ndadekno niku Gusti yang Islam ra Kristen. Aku ora kuwatir rugen Mustofa nang apa ben ora tak ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak bertuhan. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti Nasrani mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiih ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan Nabi kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut Tuhan. Ini betul. Tapi kalau orang nggak beragama kan tidak ada yang ditakuti, betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah berkali. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Ini wono kholi sono apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detailnya Mas Surya. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip duit ning pendeta 1 miliar, ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wis dosa. Nggih mboten. Sampean titip duit ning gone Paus Yohanes II tetep percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percayaan sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean wah ini pluralisme cocok ini. Wah ini berarti benar yang liberal jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, itu sampean dhewe sing gawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu loh. Oh, paham gitu. Tapi sampeyan rasa sira-sira malah kok salah natijam malah karo-karuan. Ada kemarin ngaji ngaten niku riskan. Sampeyan puede dibule gak nerang kok. Bar nerang malah keliru malah karo-karuan. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antang ikuna ida itu guna ujur. Tapi nak kawin ya kelar muda. Kok santri kawin numpang.
Lho ning kene karuan gen. Dadi syaratnya kawin halal iki diterusno idza ataytumuhunna ujurahun. Nak kowe kuat biaya. Ora benda. Wong sini nak kare iston tegese biro-biro mahar. Kepancen standar Quran ngoten tetep arijalu qawwamuna alan. Ya wis akeh ngawin Cina lah Kristen, tapi idza ataytumuhunna ujurahun. Mungkin nak kuat biaya. Itu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten niku. Nak hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula nu pertama, kula nu termasuk yen zaman teng sarang mun darani ngalim. Kula kepengin kerja muga trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu, kayak kula Mustofa Rufin nak santri. Di satu sisi ini kula ngomong tenan, ngene masjid ngene sing ngaji teng mriki standar. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji alar rajul nafaqatu ahli wa mamunihi wa man talzamuhu nafaqatu. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Iku panggonane tempate. Iya betul. Ngaji Quran di arijalu qawwamuna alan. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur dipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten? Padha menyangkut jihad nggih ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam iku walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apalno cek kowe ngaji tafsir, tetep wajah itu bi amalikum ma'an. Kowe nak jihad mesti nglibatno dhuwit. Maksudnya kowe urun. Nggih, nglibatno dhuwit artinya kowe urun. Ya urun dhuwit waan fusiku. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat dhuwit untuk teko dhewe. Memang kowe lawale. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nak dhuwit teko dhewe. Itu bener dia. Memang nyatanya ngoten, saya juga sering alami. Saya itu makanya, saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Pokoknya saya tetap kerja, karena dengan kerja saya punya uang bisa urut. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi juga sampai pepes disalami template terus boga ukuran. Nah ukuran suksesnya jadi wong alim, alamat ilmu manfaat, duit teko dhewe. Ketawa. Nah itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap diambaliku. Syariat Quran mbok wolak-walik wa aqimus shalat wa atuz zakat ngekeki zakat apa nampa zakat. Mbok takono iki paling bento tetep wa atulan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso pepe sampean pepe nampa zakat terus wa atulan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya wa aqimus shalat wa atuz zakat tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standare memberi zakat. Soal ke nombor takdir, tapi sudah sampai udah disare, lo benten lagi. Sampai harus meyakini utak takdir sudah sampai udah disare. Lah selama ini kan enggak. Di satu sisi kue yakin kebenaran Quran, di satu sisi kue demitos versi dewi. Mun sampean tobat mengaji bek kula, keliru nih. Jelas keliru. Lho kula nu menangi, kula ngomong jujur. Tak kok ana balik man. Kula niku nate ketua Ma'arif Tensara. Cara teng mriku niku wis wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong protes. Gus wong alim kok kerja. Wah mana? Pas niku bet mantung sugih barang alamat ilmu manfaat apa itu. Pas niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet mantung sugih barang mulai kiai gedhe sampai kiai kere. Mau wong tambah yakin Gus bak ilmu manfaat apa sebab mantu napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Alamate ilmu ra manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran arijalu qawamuna 'alan nisa. Nah aku pasen no nisa qawamuna 'ala rijal. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat kok bisa. Kulo tetep kerja. Lah bapak kula ora modern. Bapak kula nu tiyang ngapal Quran. Ora tuh bener mbek. Jadi kula asal kerja itu. Kulo teng Jogja 8 tahun. Terakhir sial ketemu Romanto akhirnya mulai. Pulau nu tak nate menikmati ibadah. Saya itu diketuk batang bantah tapi Mas Bro. Saya paling betul Mas Bro, mergo padha Wali Abdul. Oh, maksudnya Wali bingung. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil ge. Uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo ge terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Romanto. Wis dosa, dadi nek kumpul wong kudu manfaat tenan. Ora manfaat nggih napa? Dosa. Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang.
Kulo mau disalahno misalnya ngugekno Rumanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau ngugekno kowe. Kowe ora tau ngugekno aku. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mokong boten, salah dhewe. Nek mau bubar saiki kan gak masalah to, Nggih. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate wonten manfaate. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Iki jenenge wasarui lama firati mirab dikumpas tabikul. Orang itu harus berlomba-lomba. Manfaatnya harus optimal. Lah negatifnya itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora ndek keku. Pancen urip pancen ngoten cara apa? Nak duwe apik kudu optimal, no. Nak kekurangan takdire pengiran. Anggap ae kekurangan sebagai pengekang kowe ra takabur ora ujo. Sampe nak apik nek mati, alhamdulillah kok apik. Nak pas elek. Anggap ae ben aku ora ujug. Berarti kan tersempurna. Tapi memang begitu. Nggih, dadi sampean kudu yakin begitu. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu dirasakno tenan. Idza ataytumu huna ujurahun ya. Jadi alamat ilmu manfaat sing nglakoni perintah Quran hadis. Ya mitos iku nak sing sesuai Quran hadis dipercayani. Nek ora percaya nyatane do di mitos ngono uripe do ruwet. Manten keliru. Memang kita di pondok manapun ndak Sarang, ndak Lirboyo, ndak Ploso, ndak Jogja, ndak mana saja asal pondok salaf sing ngoten. Di satu sisi kita ngaji. Dan dalam ngaji yang ngertos lho jenengan nak kiai mang wong lanang wajib nafkah bojone. Tak maknane ya arijalu qawwamuna alam. Tapi di satu sisi ada, selalu ada mitos yang beredar. Saya kulo hafid ilmu barokah. Saiki kok mantu sugih enak dene. Ngoten. Ngopo kan ngoten. Wali ge ngoten. Wali ge ngoten. Di satu sisi lu dipuji, wong iku ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipuji. Tapi manusia ya lucu. Engkau ngukur prestasi nih. Oh, semono ora kerja lah duit teko dhewe. Lho prestasine kok urusane terus duit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasine kok urusan duit. Lah nek muji sufi mesti ngeten. Ya iku lho sufi, ora kerja. Ya ora tau susah. Ora kerja lah tetep salat, ya tetep ibadah, tetep mulah. Ora ojo nyebut duit nek konsekuensi wis ngelem sufi. Nggih mboten. Tapi di satu sisi kowe ngelem sufi kok prestasi ini urusan duwe. Lah itu kan. Lah itu bukti kalau kita ini masih awam. Jadi tak omongan tak arut tapi ora beban. Omongan tak arut ora napa? Ora beban. Santai wae nyongkone wis bener. Tapi kelebihane wong awam pancen ngoten salah PB. Salah napa? Salah PB. Ngoten niku. Ngoten bener. Musinina kali ihsan kabeh. Maksudnya terhormat kabeh. Maksudnya terhormat iki nek seneng wong wedok terhormat mutazawijin tegese dikawin. Ora musafihin ora nerang-nerangno ora selintutan ora nerangno mukti ini nabi zina bina. Kale terang-terangan kelan zina. Samane terhormat itu dikawin ora kok zina. Iku fal yatazawwad fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Wala mutakhidhi ahdan lan ora digawe simpenan. Minhunna. Jadi sampai nak jadi pejabat, jadi kiai, jadi wong cilik, wong gede, tawangane khusuk, nak kawin resiko tapi tetap ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas ngene jenenge mutakhidhi ahdan minhunna. Tusirruna bizina bihin. Ngawin moh tapi ninggalo ya moh. Akhirnya jalan tengah tusirruna bizina bin rahasia sih. Jadi Quran wis dibakas ana wong sing model-model ngoten. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman iklan iman. Ayar tadda tegese murtad sapa man faqat hadu amalu. Monggo teman-teman kalebur apa amal iman. Ayo solihu sing soleh qabla dzalika. Sedurunge iku. Wong nak kafir, amal soleh sedurunge kafir dilebur kita. Misalnya sampean mukmin terus kafir, amal zaman mukmin jadi dilebur. Ayo soleh qabla dzalika. Fala yutadbi. Monggo ora dibilang apa ya amal walai satu dan ora den ganjar apa ali ngatas amal. Wa halite mantul akhirat dan akhirat minal khosidin sing tuna kafir. Idza mata nalikane mati sapa man ali ngatasé ikilah kafir. Ya ayyuhalladzina amanu eling dong sing iman ida kumkum nalikane ngadeg sira kabeh arep al-qiyam nalikane ngarepno qiyam ila sholati maring salat wa antum halati sira kabeh mudhisina hadas kabeh fasilu ujiakum mongko baso wa sira kabeh wa ijiakum lan tangani sira kabeh ilal marafiki sertane sikut rata-rata ulama darani ilal marafiki sertane sikut jadi ngaten niki kan sikut la ilaha itu bahasa Arab kan tok sikut dan nak tok sikut itu resikone kuwatir sikut itu dianggap batas yang enggak ikut nak tok sikut kan kuwatir dipahami sak menten nggih. Paham ya? Jadi basuh tangan untuk sikut berarti dugi mriki to nggih. Tapi ilah teng mriki maknane ma'a. Mulane kiye-kiye nak mani ilal marafiki sertane sikut. Jadi ora tok sikut tapi nglibatno sikut. Mulane teng mriki ilah ditafsiri ai ma'aha, tegese sertane sikut.
Ini jenenge nahwu, ana ilah ana maaf. Nak wong sing ilmu nahwu anyaran terus nakok nahwu. Aku kula niku mun ketuan ilmu nahwu sing anggap biasa nih repot kan. Lane. Lalu jen repot. Urip wae niku repot terus atuh. Mama bayana dusun kalian terangno imam sunatu sunnah. Wamsahu birusikum lan baju sira kabeh lan kepale ra kabeh. Niki nahwu male albau tebak lil sokron esok. Nahwu meneh. Ayo aku tegese mbak net apa nempelno sira almasa ing masuk biha kelawan ruus. Min ghairi isalati ma'an tanpa ngalirkan air. Iku mazhab Syafi'i. Wa hale utawi. Wa ismu jinsin. Wa tiru ismu jinsin isim jenis. Ngaten iki mazhab Syafi'i. Ngaten kula terangno. Wamsahu birusikum basuh kepala. Jadi roksun artinya ndas itu kepala. Enggak merungokno tenan. Berhubung ndas artinya ndas kepala. Cara mazhab Hanafi wajib ngeten minimal ngeten. Ngeten lho, persis ngeten. Nabi Ibnu Abbas nyontono nggih ngeten. Ibnu Abbas nggih niki mriki nggih terus ngeten. Ngeten. Ngantos sing 3. Yabda'u bi muqaddami ra'sih ila mafraqi ra'sih summa ila qafaru. Summa yarud duma. Nggih, tempat iki ngoten lho. Ya kan ya. Pokoke ngeten. Itu sing ulama ijma mesti sae. Sampeyan wudu model ngoten ulama ijma mesti sae. Kok Hanafi nggih muni ngono, Syafi'i muni ndak afdole. Cuma berhubung masalah istihad. Imam Syafi'i yo aneh meneh. Di mazhab endas yo endas. Kowe jual tasruhin samene yo endas. Mbok dulet ngene jenenge dulat dasruhin. Dadi iku masalah. Cangkem elek kan ngoten. Lha niki cerita. Buat tabok kena akeh ya nabok ndak. Buat dulet ya jenenge dulet dah. Padahal kena sithik iki mboten. Lah nek ngono berarti ora kudu kabeh. Pokoke kena ndak. Akhirnya terus wong Syafi'i nawudu ditulis. Iku gara-garane pokoke ndas iki sing jenis ndi wae jenenge ndas. Lah niku. Tapi sing jelas nak zaman Nabi sampe nak hadis-hadis kana Rasulullah idza masahara sahu yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafraqi ra'si summa ila qafahu summa yarudduhuma jami'an. Dadi ngeten persis ngeten. Kabeh guru kula nyontokno saking sanad sing musalsal sing ngeten iki. Ngeten ngatos sing 3. Ya dadi nek Abu Hanifah Imam Malik darani kedamaian. Wis Imam Abu Hanifah talupun sebagian minimal kedru nasihat dadi sak tangan. Mulane nek kiai-kiai sing ijek kiai atau santri sing ijek khusuk minimal tuwabok minimal sak ndas sak tangan to. Tapi nek kena engkel ditulis. Nek ku repot nek tetep keliru kena nganti dulitan barang. Meskipun sah ya, tapi resiko sah ngoten niku resiko. Nek saya sah cara mazhab Syafi'i. Tapi wong sami ngecek. Saya fi mongko cukup apa akal masih di sini perkara yang dua yang bener ya apa ismu rosi ali ngatas simak. Wa utawi mas duka ali ku masubak di sarotin jajal. Masuk sebagian rambut, ora sebagian das, sebagian rambut mau ditulis wa alaihi Syafi'i. Nah iki diterangno wa alaihi Syafi'i. Artinya karena mazhab lain mengatakan itu ndak sah. Paham ya? Masih Imam Syafi'i lah darani sunate ora ngono iku mau standar minimal. Jadi orang kok darani Imam Syafi'i sunate dulet orang ngono maksudnya ngono lah ya sah tapi ora iki. Dia lek kados tumak nina lah. Tumak nina itu bi qadri subhanallah. Tapi standare kados ya Jawa ge subhanallah ping 3. Ngoten niku. Dadi iku standar minimal. Kayak omangan itu. Omangan nak 50-an asline kan pun wareg to nggih. Tapi ora iso ngadeg rugen. Nah, atau akhirnya orang piring. Itu ideal. Mumpung gerak. Gerak. Mau gratis ya. Warju wa alai Syafi'i warju lakum lan sikile kabeh binafsi atfan alai diakum wa bijari lan diwaca jar alal jiwar ing atase atap nanggani. Nahu meneh. Dadi wamsahu birusikum wa arjulakum. Nek diwaca nasab iku atap ning wae diakum. Nek diwaca wa arjulikum mergo lafate jejer biru sikum. Sikum kan jer. Berhubung jejer ketularan melok jer. Jadi ono nafsu di Eropa karena jejer. Maksudnya nasab berhubung jejer malah apa? Hukum perkara jejer. Ya kayak pera kiai jejer kiai terus dianggap apa? Jejer. Kayak macam itu kan wonten to. Misalnya sampean kiai ngalim.
Wong sing ngaji, wah medeni wong murid wong alim. Padahal tetep ae masa murid wong alim tetep perang alim. Tapi diwedeni tiyang mergo muridé wong alim niku tok muridé Bali Maksum. Lha nek Bali Maksum top hubungane mbek. Niku mergo alal jiwar nagani. Mulai dhisik nagani ya dibakar. Ilal kabeh ma'ahuma sertane kabeh. Iki ilah di makna ma'ahuma. Dadi ora maring tok tapi ya kabehane melok. Ma'ahuma tegese sertane kabeh. Kama bayarat kalau jelasna ing mau paskan sunah. Wa mau kabeh alasmani bareng loro anasi anikan tukul karone tukul rijlin. Dengan saben-saben sikil ing damak solisat nalikane napa ras-rase blamaan. Pokoke mun niku wal kodam lan blamaan sak napa. Niki lho nek wong yo mane napa niki lho. Niki lho porat sing niki niku sat. Nak kemirian niki. Niki jenenge sat. Nak niki kodam. Nah wis pokoke ngoten niku. Wal faslu bainal aidi wal arjul amasulah birasil mamsu yufidu. Wal faslu te ngekeki fasal, ngekeki pemisah. Bainal aidi antarane tangan wal arjul lan sikil. Al masulah kang den basa birasil lan sira al mamsu kang den rusak. Iki yufidu maidai apa ikhlas faslu wujud tartib ing wajib tartib. Pito harati hadil ado ing dalam nyuceni ilang pira-pira anggota. Ya, dadi wudu kudu tertib ya. Barai terus tangan, bar tangan apa? Sirah, bar sirah terus nembe sikil. Tapi tertib yo wali sapi. Nah, ini repot. Ane wonten tiyang bar kaji terus wudu sikil sik. Ora aku Mekah yo biasa wong wudu sikil. Malir mau agar masalah ijtihad itu mesti silah. Mergo masalah ijtihad. Ane mau terus wau menyangkut asu, menyangkut tertib man gitu mriki wali. Nggih pancen repot. Imam Syafi'i dhewe yo lucu. Sampe nak ngaji muin. Ini takokno Mustofa Taruhin. Nah, sampean ngaji muin ra ini, ana wong wudu sluruk, nggih. Ben ana ya, wong sluruk ning gone kali. Terus niat wudu sah ta ora? Cara mazhab Syafi'i. Sah kan? Senajan to ndekne niate kok sekian detik. Yang diandekan tertib ora kasil tertib. Lah nek darani sah berarti tertib to ora? Wong sluruk kok langsung dadi to. Ora gak tertib to bener. Wong spontan roto. Lah Imam Syafi'i ngono iku darani sah. Tapi di saat yang sama darani wajib tertib. Emangnya aku mau ngoten. Kabeh madzhab iki paradok. Ya itu kali ngoten. Wong ora aneh Gus. Berarti Imam Syafi'i paradok. Paradok Imam Syafi'i itu. Kaya kowe dadi kiai, umat Islam kudu sugih gede. Lah dene paradok wong urip biasa paradok e mboten. Ra iso sampean protes kiai. Iki lha jeneng mbak kok melarat. Padahal nak nyari atau wong Islam kudu. Anjen penting, sementing kudu jujur ya. Manyen apike ngoten. Soal kowe ra iso nglakoni ya wis kudu tetep ngomong kok. Jadi sing apik jujur ngoten meskipun kok parah. Jadi misalnya kalau Rukin tetap standar Nabi itu wongnya pemaaf, orang muring-muringan. Lah tak untuk para dada miroran bakola. Orang itu diprotes. Lah jenengan piyambak ya kok sering muring-muring. Ora urusan kowe nek pas ngaji tetep nerangno nek Nabi. Akhirnya aku iki jujur. Lah ya Nabi ra kaya aku. Tapi ora iso teteh kowe muring-muringan terus hadis iku mbok takwil, nggih mboten. Malah sampean ora sampean nggih ngoten, maca numpang bojo nak ngaji tetep wong lanang wajib napa kok iteng wedok. Omah iku wajibane wong lanang, ora kewajibane wong wedok. Sampeyan ra iso dipayu ya jenengan kok manggen omahe bojone. Ora iso, iku tedir nak syariat ora ngono. Hukum mau hukum. Nggih betul. Ora iso hukum bolak-balik perkara kondisine sampean. Ora iso. Pancen ngoten, niku pentinge ki jujur ngoten niku. Ora iso nglakoni kok kowe diomongno jujur. Lho tenan niku. Wa yuqadulan den alat nasunna wujubun niati wajib niat fi inna wajil ado kawiri doliyane. Wajil ado minal ibadah. Wa ing kuntum lamun ana sira kabeh junuban junub fatahari mung suci fakta iki. Omong kabeh sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mardo iku lara. Maradun si lara ya duru kang bahaya ing marad. Apa al-ma'ufa. Sakit yang menjadi alergi dengan air. Ala safaran ing atase lunga musafirina. Aja teko sapa hadin salah siji ngum sing sira kabeh menawa saking kon ngising. Nggih, hadasa tegese hadas sapa wong. Kok ngising maksudnya hadas. Si orang ngising lah misalnya ngentut sing hadas. Alamat tumunisa utawa pe demek wong wedok. Atas alamat tumunisa anu nganti sakniki niki perlu dingertos. Atau kamu menyentuh perempuan. Jadi istilah aslinya Quran kamu menyentuh perempuan. Terus mazhab Syafi'i darani, pokoknya lanang wedok bersentuhan itu batal. Cek baik kamu sebagai subjek maupun sebagai objek. Jadinya mustahil. Tapi mazhab lain ndak, yang dikatakan batal Quran itu subjeknya. Awla mas tumunisa, kamu pegang perempuan wudumu batal.
Tapi Quran kan tidak mendiskusikan lisanya sendiri batal. Posisi objek, posisi malmus, cara bahasa nahwu ini, posisi isim maf'ul. Yang kena. Lah mulane cara sampean nak ngaji mahal iki, kapan-kapan mulane kula niku kepengin jamaah teng mriki iku nak saged nambel makhot nambel. Kersane PD. Teng mahali diterang sebagian mazhab Syafi'i darani sing batal niku namung sing demek. Karena Allah hanya menghukumi sing demek. Sing didemek ra batal. Niku riyen rame kula zaman mondok kudus, zaman setoran Quran kudus. Niku sakniki kathah iki alim nak fatwa, nak sampean haji utawa tawaf, kesetuh wong wedok dan ndak bisa dihindari. Iku intikal mazhab. Di mana malmus asal kowe ra niat nyentuh ora dihukumi batal. Karena kayak di tawaf itu susah menghindari bersentuhan. Padahal kowe ra subjek, tapi nak kowe jawil yo wong kowe sing nyentuh ya kena hukum batal. Paham ya? Mergo Quran nyebut aula mastumun. Ya, sampean ngaji teng mahal yen khilaf ulama ngoten wonten sing darani subjek atau objek sama-sama batal. Dan itu yang dianut orang Islam Indonesia, NU terutama. Tapi kiai NU sing alim nggih untuk kondisi tertentu nggih kados pas tawaf atau pas kesulitan air milah sing batal hanya lamis, hanya subjek. Sing malmus ndak batal. Jadi sampean ngoten. Nggih. Tapi itu tadi untuk orang NU memang rata-rata fatwa sama-sama batal. Cuma untuk kondisi yang susah kayak pas tawaf mau cari wudu lagi kan susah dihukumi napa? Lamisnya saja, malmusnya tidak. Sabab komisu fi ayatin nisa. Sabab tetap komisu padane ayat ulama sunisa fi ayatin nisa ayat nisa. Falam tajitu mongko ora metu sira kabeh mak ning banyu badat utawa bisa golek mak. Fataya mau mongko golek sira kabeh eksedu dikse. Eksedu dikse nejo sira kabeh seidan toiban ing turap sing suci. Turaban toiban dikse turap debu sing suci. Famsahu mongko baso sira kabeh wujuhikum lan wajah sira kabeh wa ijiakum lan tangan-tangan ira kabeh. Famsahu wujuhikum aidikum lan tangan-tangan wa aidikum lan tangan-tangan ira kabeh ma'al mirfaqan sertane siketuru. Minhu saking ikilah bidor bateni minhu saking latura bidor bateni lan rong pukulan. Rone lho ngeten iki. Wal ba'u tiba golek lesok rono ilsaq. Nahwu meneh. Tiba maksudnya disentuhkan ilsaq penyentuh. Wa bayanan lan jelasno as-sunnatus sunnah anal murada sak terus dikarepno isti'abil adwan. Iku ngeratakno dua anggota bil masjid lan masuk. Majuri juga. Orang ngersakno sapa Allah. Lihat Allah supaya gawe sapa wa alaikum ngatas sira kabeh kharajin sang kesempekan. Di Allah tidak menghendaki ada kerupukan, ada kesempekan. Doikin tegese kesempekan. Lan nek ngaji santai mawon. Allah yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul. Pokoke apa ora seneng sing sumpek-sumpek gak seneng. Pokoke sing gampang no syukur. Wong sumpek kalau dilatih sampean mulai sumpek. Kulo nate protes sampe kiai sing sumpekan. Gus nak guyon ku uraan. Nak sumpek mari putus asa. Lah sebutin Gus. Sumpah kalau sajinan latih, kalau kena ngomong ngerti radi belajar radi dua pun sumpah tiap. Akhirnya bener dengar. Jadi kalau orang tak pikir, kesumpah rasa dilatih. Iya betul. Pemenang saiki mulai ning tenda rasa dilatih. Malah rasa dilatih. Zaman sedurunge iku wis ada engkek. Jokono gempa kalau sumpah ke sekolah sedurunge gempa atau napa? Sumpah ngono jenenge engkek. Zaman orang gempa nggih pun sering sumpah. Paman ra iso murid. Tapi niku Gus tambah parah. Mergo kowe tukang eling sumpek. Zaman ana gempa eling sumpekem lha saiki amen eling sumpek ya tambah parah. Mergo kowe ra terlatih eling nikmate Allah. Fadkuru ala. Nak sampean eling nikmate Allah terus boten cara berpikir. Zaman ana gempa ya ana rahmate Allah. Bar gempa ya ana rahmate Allah. Carane ngomong terus ngoten nggih. Zaman sedurunge gempa ya ana rahmate Allah, bar gempa ya ana rahmate. Dan itu yang digedaki Quran. Fadkuru ala Allah ila alakum tuflihun. Jadi orang itu disuruh lebih eling nikmat ketimbang eling musibah. Mergo eling musibah dadi ana suudzon. Mun sampean misale di bojo, contoh sing gampang. Bojone sampean ora ayu. Tapi misale sampean eling kelebihane sing gelem kira-kira wong ku sing gelem aku. Ya, eling kelebihane aku ora tau di dhuwit, ora tau ditun. Nah, eling kurangane kan suudzon. Wis nganggep iku takdir terburuk dalam. Mangan ki ngoten. Kowe nek eling nikmat tetep syukur. Misalnya sampean mangan sego mbek tempe, sampean sadar gara-gara saya makan enggak kelaparan. Itu gampang syukur. Tapi nek sampean eling, wah ini enggak memenuhi standar 4 sehat 5 apa. Jadi orang itu dan yang dikehendaki Allah, orang mengingat sisi sing dadekno syukur. Niku fadkurun apa? Ala artine pira-pira nek. Ya mulane Imam Abdul Qadir tak ngendikan sampean sing ngapal manakib. Ngendikan napa al-faqiru sabir afdalu minal ghani sakir.
Tapi terus dia muni, yang paling dulu menar al fakir sakir Abdul bin Huma. Orang fakir gampang syukur malah Abdul. Mergo syukur tetap selalu lebih baik. Gimana? Terakhir kan ditutup. Nah, fakir kok sabar? Apa? Syukur orang sabar. Fakir sabar wis hebat. Hebat mana? Ya fakir ya syukur. Hebat loh. Murah duit iso guyu jos loh. Gimana? Lah ada duit guyu kan biasa gimana? Orang iso di duit tetap syukur aja. Sabar biasa. Biasa adune loh nggih. Ora di duit ora sabar gimana? Tapi ora di duit tetap syukur hebat tuh. Sampai makan tak dudono tak kiri. Jadi sampai kafir terakhir diputus wal fakiru sakir Abdul min Huma. Terus paling rano tandinge wong fakir ya syukur. Oh jos paling jos gini ku. Matom paling dhuwur nih. Lha tenan pancen ngoten. Pas guru napa? Allah. Wal yutimmal wala yuridu wa. Doiken mimma sing perkara fardhu kang mertana sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh nabi sing kudu alusi to atus wa ta'amul sayamu. Wala yuridu tapi ning kersane sapa wali tahira sapa nyisakno sapa wa kumeng sira kabeh. Menak ade sing boro-boro hadas wadune bilan boro-boro dosa. Wal yutimmal sapa nyempurnakno sapa wa nikmat ing nikmat Allah alaikum ngatas sira kabeh. Nikmat disempurnakno bil Islam lan Islam. Ini mau nyebut Allah. Dibayani syara idin kelawan nerangno pira-pira syariat agama la'allakum taskuru menawa-menawa te sira kabeh ku taskuru syukur sira kabeh. Lha niki amahu ing pira-pira nikmate Allah. Terus niki gitu terus buat waskuru nikmata wahi alaikum. Dadi wong kudu terlatih eling nikmat timbang eling musibah. Meskipun sebagai basariah ya wajar lah wong kadang-kadang eling musibah. Tapi standar syariat tuh orang lebih disuruh eling napa nikmat. Itu standar napa syariat. Memang secara basariah wong ya sering eling susah, tapi standar syariat itu waskuru nikmata nikmat Allah. Meskipun dalam realitas hidup tentu saja tidak ada kadang ya ada nikmat, tidak musibah. Tapi standar syariat orang disuruh ingat sisi apa? Nikmat.